Halo sedulur-sedulur kabeh, welcome back to my channel. Kembali lagi ke channel saya, Tova Veno. Esok iki aku prai kerja. Jadi mumpung prai kerja, esok iki aku arek ngajak kowe-kowe kabeh nonton performe The Ranger neng SMP 1 Wonosari. The Ranger kuwi sebuah band saka Wonosari. Sing salah siji personile kuwi Faris Hanafi sang tutorial ngarit. Penasaran? Ya ayo, berarti dikin dili. Halo bosku. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Selamat siang. Bagaimana kabar? Alhamdulillah sehat. Kesehatan selalu menyertaimu. Amin amin amin. Sudah kopi lagi? Wah. Halo, friend. Good morning. Iki ceritane iki aku arep ngisi tembang jadul. Waduh. Di batang yuk alah mungkin di bal-bal ya rapak angkat-angkat tuh sar jari kayak tangnya wila apa ono ya ini prepare dulu apa gue gitar? Sedulur-sedulur gue gitar sih ini rada cacat mergane personel kurang siji. Siang bisa yarong. Pamit, Rin. Iya, monggo. Nah. Pripun, Mbok? Nah, niki iki soalnya salah buru-buru sih, wong setengah rolas. Pun main iki. Pun mengke mawon. Dadi sopir. Iki kole sing duwe ya, sing duwe ya, dadi sopir nang ngene kuwi. Lah mundur tuh, lah iki. Ya mundur. Gerbangnya itu belakang. Lah iki gak digawe apa iki? Apa? Kuwi. Iki to. Ngarep apa? Gawe anu. Tempat gue alo-alo. Oh. Angin gue alo-alo. Ini menuju rumahnya Danang pemain bass. Pemain bass, pemain drum. Nah, iki Mas Danang pemain kajonya The Ranger. Wah, kowe ada iki. Oke, kabar sehat. Siap. Latihan. Nih, langsung menuju lokasi di SMP 1 Wonosari. WNO Sera. Alhamdulillah iki. Sampun dugi ing SMP Setunggal WNO Sera. Ayo do mudun. Ana sing banyak. Lagune sweet on sweet sapa gunan roses. Iki le parkir nang trouble. Mobil jero ra iso metu. Kodar ra prigel. Aduh ekol rasa nyupir. Gimana Bang, sudah siap? Wah, belum. Belum. Nampaknya kurang satu orang yang masih terdampar di pulau luar. Siapa kuwi, Bang? Tukang. Oh, tukang. Tukang keserung, kencerung gesek. Tukang gesek. Nenek gigi jenenge Fajar iki posisine ning gitar iki kok. Pembangkang. Ayo to dindek-dindek kahanane jero. Iki ceritane jero iki SMP isi lagi bar tingkepan barenge wi anake meteng pitung sasi. Oh, lagi dulur lanang. Iki tukang apa meh? Kang Jero. Lho, ala dibabel-babel. Tukang kencrong gesek.
Yang selanjutnya sudah dibuka, dilanjutkan di bulan. Cek tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng siang dhumateng sedaya adik-adik lan para tiang-tiang sepuhipun. Bagaimana tadi yang mengikuti ujian? Apakah bisa meletik ataupun umuk? Iki hadiahnya ngomong-ngomong apa ya? Medus apa-apa ya? Sapi. Sapi. Margio ora didol nggo celengan iki margione. Oke, iki wis arek mulai The Ranger. Sugeng mirsani. Kuning aku pas lagu ke pindu iki kepeseng gak neng kamar mandi. Yo wis aku tak kidoyo nih. Yo wis dulur-dulur kabeh gandeng iki performe rampung le madang bareng yo wis rampung. Hingga aku arek pamit sampai jumpa di lain kesempatan. Besok nek The Ranger perform meneh yo insyaallah tak vlog. Matur nuwun wis. Wis oleh numpang ngevlog. Pak Fajar. Yo. Baik Faris. Ya piye iki? Terima kasih. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Oke, sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.